asma. Tuh getak gentung. Apa itu? Apa itu? Tuh getak gentung. Piye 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 piye. Tuh getak gentung. Buh. Mama. Wait a minute. Dan ini orang udah nom lempeng mau? Ya ya. Anu rada apik. Apa? Apa nih? Sae. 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 Yo, bablas e. Kanca-kanca krawitane jos aja semakin hari semangatnya membara nek komplit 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 semangatnya iki jan luar biasa. Yo. Dan apa nek weh apa malam minggu ini iki full senyum Bapak full senyum full senyum mendung tanpa udan sumuk Mas sumuk wah adem tenane penonton malam minggu juga luar biasa. Wah. Matur nuwun. Ya, wis tuku duku di padai tanpa ndang apa? Penonton malam iku kabeh entuk berkah. Amin. Sapa sing edan? Ora ora wong edan aku. Oke. Eh, ngono tok. Woi. Oh, tarikan. Apa? Tarikan. Tarikan apa? Ya sak senengmu. Ya wis mbok kaki lima. Dewe-dewe kok? Eh? Dewe-dewe ya kan? Dewe-dewe? Berantar tak mau busin ya dewe-dewe? Angel lagi. Angel yang saya garam tuh. Hah? Apa ke? Karena orang tua meh nyala ke? Repot lagi. Titip! Ini tau cari. Ke, Piro? Tapi ya? Kok? Ayo, parian. Ayo lagi pi. Parian, parian, parian. Parian apa? Gak sakmu. Apa lu? Semis apa? Semis apa? Tuku apa? Tuku. Masih perono. Tuku duku. Ah, tuku duku. Neng pasar minggu. Neng pasar minggu. Penonton? Hah? Heh, ho, ha, he, ha, he. Eh, bakal pong-pong, he, he. Tuku duku neng. Pasar Minggu. Penonton iki bengi kabeh ning Pasar Minggu. Iya. Wes sing sawet to. Marake pusing lho. Pusing, pusing, sing. Rene lho. Oh, jadat to. Ngaturke panuwun. Pe parikan ra. Tuku duku. Wes tak tuku. Wes. Tuku mlinjo. Apa apa? Ora sedo tuku. Lah apa? Lah apa? Lah mbok tuku sih jare ra apa. Liyane sing musim iki musim pelem. Tuku pelem. Gosok mangani set dek iki. Mangani cok di kota. Kota. Kok ya dalah temen ta ya. Ambuh. Wis tuku apa sing kirane ora gosok. Lah dedet. Kok tak utangi. Enggak. Rasa tuku kok mutung toh. Huh. Eh parian. Parian, parian. Bagus sih. Tangin, tungin, tangin, tungin, tangin, tungin, tangin, tungin, tangin, tangin, tangin. Bayi kok sakmono gede nih yo kayak parian, parian. Bayi King Kong jare. Apa mau? Huh. Basuki. Siapa? Oh, duduk. Matur nuwun. Luar biasa. Ini kan bocok parian. Oh iya. Nek meh parian, kudu nyepake rogo. Rogo.
kudu siaga. Siaga. Ukarane kudu cetha. Nah, siaga tanjuk. Nah. Dadi aja sampai luput. Bener. Dadi A I U ne kudu padha. Pas. Nek A A A, nek I I B. I I I A B. Dadi nek empat baris. Dadi kudu jelas. Bener. Iki kaya sing nek basa Indonesiane pantun. Pantun. Dadi vokale iki cetok. Cetok. Terdiri saka 8 nganti 12 suku kata. Oh iya. Di model parikan iki ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Dadi nek dirungokke, heeh. Iki modele nek sing apa jenenge? Ngono ta, isine. Isine iki kudu A A mrene A mateni A, B mateni B. Kudu lho Kak. Kudu kata-katane kudu jelas. Parianmu kapan? Ukur. Pokoke malam minggu iki saya dismen to. Parian iki lho gedang, parian kok mulek kae. Malam ini malam minggu. Oh sudah tahu lho. Enggak tahu. Ya kan nyapa ke mana? Lagi panten. Oh iya. Yo panten. Malam ini malam ini. Betul. Betul. Sip. Sip. Kalau mau tak? Jadi aku karo dek guys. Kompak. Chemistry. Chemistry. Bestie. Bestie. Oh, bestie. Sudah tahu apa sih belum tak omong. Bestie ki piye? Bebesnya neng titi. Tangannya piye? Ini apa? Alah, nek ngone aku iso gonggong. Piye tuh? Dadek no siji. Hilang. Hilang? Dadi siji. Hilang. Dadi siji. Terima ngene apa lho? Tak ilok no. Lop. Ya kita wis ngene lagi. Iso ngene-ngene iso menang gulen. Cekek. Aduh rasa parian. Eh, gap dalam aku arek entuk tanggapan toprak iki. Tanggapan toprak iki ndi? Lah aku ora iso toprak lho. Katian lho. Belum ora awet dicet ora. Mumpung bayare akeh lho. Oh iya. Ngendi? Neng daerah Kertosono. Kertosono? Ada janji gitu. Kertosono, Buri Gawok. Oh, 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 ya. Gelem ora? Piye kok? Ya nek latihan sik, gelem aku. Latihan sik. Ya. Kowe melu ora? Melu lho, Bagong. Melu aku ya melu. Nah. Lakone Sri Tanjung. Sri Tanjung iki apa to? Nah. Apa kuwi? Sri Tanjung. Kalau ceritane iki. Oh, jeng kowe Sri Tanjung. Heeh. Kowe dadi Sri Tanjung. Etok-etoke dadi Sri Tanjung. Sri Tanjung kuwi Sri Minggat. Terus kuwi Sri Gombo. Sri Rezeki. Hah, ngono kuwi. Eh, Sri Tanjung. Hah, terus iki Siladri Kromo. Aku sido paksa. Aku dadi bojomu. Gak. Doyan wong wedok dadi bojomu. Pe gelem entuk dhuwit ora? Lah nek aku dadi bojomu, apa kata dunia, Mas? Kan etok-etok ego kan latihan, Lik. Oh iya berarti lanang aku. Wedok no, Sri Tanjung ki wedok kok. Aku kok kamu? Kowe dadi Sri Tanjung Kromo. Ah, sido. Dadi sido paksa apa Sri Tanjung Kromo? Sido paksa. Sido paksa. Bojone kae. Heeh, kowe dadi bojone iki. Patang men. Heeh. Oh iya. Dok rong. Sri Tanjung sido paksa. Heeh. Kowe sapa? Siladri Kromo. Siladri. Siladri Kromo. Oh iya, Siladri Kromo. Dadi critane kowe manten anyar. Heeh. Nah, ya. Terus kowe kok tak celuk, tak timbali terus tak kongkon mapake musuh. Aki, bojoku. Bojomu. Tak kongkon. Golek ibu. Wis paco, tutup terus wene nang omah. Aku nang omah. Dewe, karo aku. Ya wis, wis yo latihan sih. Yo. Ya. Truk, truk. Apa ndi? Iki wedok, iki wedok model piye iki? Piye ta iki? Wedok ayu no. Ayu. Eh, bojone yo digandeng. Gandeng.
kanjeng mami. Tokok. Kulo wonten dalem sewu Kanjeng Adipati. Kowe apa nggawa babi? Iku sanes babi. Lah wong pamedok piantun putri iki yo sedemes karo gambarane yo semesra kok. Lah arep digaji kok sakne mlong-mlong tak. Sok seneng metu. Iki iki ngene. Heeh, mlaku. Mlaku lho. Sing gemes, sing luwes, sing kae mas. Sing apik. Nah, apik. Set. Amin. Iye to mlaku ning sing apik. Ono. Ono. Rene rene. Iki sarang. Kakang tape. Wonten dawuh, wonten dawuh, wonten dawuh. Kakang pate. Sing aku truk. Rungku sayang orang nurani anggonmu lagi badati manten nggih Kanjeng Adipati aku njaluk turu marang sliramu wektu dina iki ana musuh kang wis mapan ana ing pinggiring patapel wates tak jaluk sliramu papakno musuh kuwi ya nggih menawi mekaten kula nyuwun pamit nyuwun tambah kangestu nggih budhal kakang pati setan ju wonten-wonten dawuh mas e sinuwun sinuwun rada tenten to nyaket. Hah? Nyaket. Apa? Nyaket. Nyaket. Sing apik kok e. Ning endi aku iki? Ngene. Wonten dawa napa sinuwun? Sejatine ngono. Aku tresno lawan sliramu critane. Ah, masa iya, masa iya. Nek, kula iku pun sayang kalian garwa kula bisa hidup semati lho sinuwun. Sido pangsa wis lunga. Aduh, lunga. Ning kene ora ana liya gonanku karo sliramu kula tak jaluk andhetono dantangku yo setan. Ah, niki dereng wayahe kula tesih enten bulanan. Jawel nangis sejatine malah bojomu kang nibakne